If I was smart, I'd find you a star, and we could be in love, lighting up the dark. But there's nothing I can do, I can never get to you. So I'm looking for a miracle, like it's somebody be so beautiful, yeah. It's only a dream, it's how I feel. That you deserve better than me. Nothing I can do, I can never get to you. So I'm looking for a miracle, like it's somebody be so beautiful, yeah. It's only a dream, it's how I feel. That you deserve better than me. If I was smart, I'd find you a star, and we could be in love, lighting up the dark. But there's nothing I can do, I can never get to you. So I'm looking for a miracle, like it's somebody be so beautiful, yeah. It's only a dream, it's how I feel. That you deserve better than me. You deserve better than me. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Makmur Sentosa Review, ora umum, ora umum, ora umum, ora umum. Kita ketemu lagi. Kali ini Makmur Sentosa Review akan mengulas atau mereview Monumen Jenderal Sudirman di Ngindeng. Karena sekarang terima kasih untuk Pemkab Ponorogo untuk apa, mendokumentasikan berbentuk monumen ya, lebih mengupgrade sejarah Jenderal Sudirman di Ponorogo. Mudah-mudahan para pelaku sejarah dan seniman membantu untuk merawat dan apa, untuk lebih mengenalkan ke generasi-generasi muda ini, sehingga generasi muda ini bisa mengikuti ataupun mencontoh pejuang-pejuang kita, kan seperti itu. Kali ini sebelum membahas lebih jauh, seperti biasa Makmur Sentosa Review selalu mengobral doa. Mudah-mudahan para sahabat Makmur Sentosa Review bahagia selalu, selamat, rezeki pun lancar, terutama masuk surga. Makan nggih. Nggih. Kali ini saya akan mewawancarai salah satu tokoh, salah satu pelaku sejarah ya, dalam artian Mbah sinten? Suyitno. Mbah Suyitno ini sewaktu zaman Jenderal Sudirman hadir di Ngindeng ini dia saksi sejarah walaupun masih kecil nggih, Kong, nggih. Nggih. Sewaktu Jenderal Sudirman ke sini itu yuswa pinten, Kong, jenengan, Kong? 6 tahun. 6 tahun. Berarti yang menjadi tokoh penerima tamu Jenderal Sudirman itu bapak jenengan nggih, Kong? Nggih, Pak Ginut. Pak Ginut nggih. Nggih, Pak Bayan Ginut. Pak Bayan Ginut. Pak Bayan Ginut itu dulu juga sebagai pejuang apa, kados tentara bedil-bedilan apa Pamong pripun? desa, Pamong Pamong desa. Pamong desa nggih. Oh nggih. Sahabat Makmur Sentosa Review, perlu diketahui ternyata rute Pangeran Diponegoro itu pertama di Ponorogo kan, Kong, nggih. Ya, Ponorogo. Ponorogo, Pulung, Pulung ke selatan ke Ngindeng, Ngindeng ke Sawo, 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 berarti setelah Sawo ke Nggalek, baru Pacitan untuk menghindari Belanda mungkin kan seperti itu. Karena di Pacitan sendiri juga ada monumen Jenderal Sudirman. Itu. Cobi, Kong, jenengan cerita zaman sak monten sak ingeten jenengan niku kados menapa kedatangan Jenderal Sudirman dan carane masyarakat mriki niku. Kula tesih itu, Pak. Lah nggih. Mboten pirsa napa-napa. Mboten pirsa napa-napa. Tapi ceritane tiyang sepah pripun, Kong? Ceritane mbah-mbah ngoten, Pak niku, niku nggih niku badhe nyipeng daleme Pak Wong niku mboten angsal. Nyipeng ngene Pak Bayan Ginut niku, Pak kula niku. Oh nggih. Celuk-celuk wonten lapangan niku rupane sukani griya alit ngoten, Pak. Nggih. Ditutup ngoten. Sukani seluruhan niku dipathoki ngoten. Jaman rame. Dan soal sing ningrake niku mbah kula Setri. Nggih, bentar, Kong. Sahabat terapi, tadi ada azan zuhur, makanya kita hentikan sejenak, kita pause dulu. Monggo, Kong, cerita mulih, Kong. Perjalanan Pak Dirman ke sini menurut cerita Bapak jenengan itu. Nggih. Dan niku lampahan nggih saking Yogya, Ponorogo, Ponorogo teng Pulung mriki. Pulung Ngindeng. Ngindeng Sawo, Sawo Nggalek, Nggalek Pacitan. Pacitan, nggih. Lah lek menurut cerita Bapak jenengan itu, Pak Dirman ke sini itu tahu ndak kalau Pak itu Pak Dirman itu? Mboten tahu. Mboten nggak tahu nggih, mboten ngertos nggih. Nggih, mboten ngertos niku Pak Dirman niku mboten ngertos. Bahkan ada penolakan ya untuk salah satu warga untuk nginap karena memang nggak tahu Pak Dirman. Mungkin ada rasa takut. Pripun jenengan cerita, Kong? Napa ngaten niku nggih seceluk niku sing medal sing teng. Anu niku ngisaki kancing niku mbah kula ngani Mbah Tukinem. Mbah Tukinem nggih. Pak kula niku tesih mam ndak ngoten. Nggih. Mam niku bar niku sirah nang anu Pak Putih niku sirah teng Pak Mbah kula niku tirose badhe nyuwun anu nyipengaken mriki niki yang sakit ngoten. Oh. Lah niku lek enten sakit mriki nek tinggalan mriki pripun ngoten Mbah kula niku. Nggih. Mboten Mbah, mboten ngoten. Oh, ngoten. Nggih. Dadi mbah jenengan, Mbah nggih niku. Mbah niku mboten ngertos niku Pak Dirman dan ketakutan kalau nanti kalau di sini meninggal dunia nggih. Mungkin saya Mbah Putih niku nggih niku sakit. Nggih sakit. Itu pada saat waktu ke sini itu Pak Dirman malam atau siang to, Kong itu? Sonten badhe serap. Oh, badhe maghrib nggih. Oh, siap. Terus pripun, Kong? Akhirnya pripun? Terus akhirnya dilanjut. Terus bapak niku medal nggih. Lah niku sing nampi Pak kula niku ora ngoten. Nggih. Lah dari situ mungkin bapak apa ada apa ya anu pelas nggih. Nggih. Akhirnya nggih asal mlebet niku nggih dideketaken. Terus yen niku anu Bang patunge niku nggene sare Pak Dirman patung niku. Yen kiyane bojo. Oh, siap. Sahabat Makmur Sentosa Review, waktu apa itu memang di monumen itu dulu rumah bucu ya. Rumah bucu tempat tidurnya Pak Dirman nggih. Lah karena sudah kali Pak kula niku dadi waris ngoten. Nggih. Sederek niku tikus sedaya niku. Nggih. Dibeto dateng Bundrang mriku. Oh, masih sebenarnya masih ada anunya. Mboten wonten kali pitrane pancose, Pak. Nggih. Jane. Nggih. Nek mboten mriku ampun berarti rusak ngoten lho. Oh, nggih. Malah tesih badhe disuwun malih. Lah nggih, ya untuk bukti otentik ya nggih, lah nggih. Sahabat Arabi perlu diketahui karena di monumen itu sebenarnya ada rumah bucu gitu. Bucu peninggalnya Bapak jenengan sinten? Pak Ginut sebagai bayan nggih. Nggih. Bayan perangkat desa di Ngindeng ini akhirnya bagi waris rumah itu dibongkar dibawa ke Bondrang lah karena mungkin tidak terawat akhirnya nggih rusak nggih Kong nggih. Nggih. Lah terus selain peninggalan rumah itu apa saja Kong? Waktu mungkin ambennya masih ada Kong nggih? Ada. Oh, siap. Sahabat Makmur Sentosa ternyata amben apa? Lincak nggih. Untuk tidurnya Pak Dirman itu juga masih ada. Masih ada. Terus termasuk napa Bung? Bantal nggih. Bantal nggih. Bantal dan sebagainya itu. Nggih, niku maem, nggih. Terus alat mie, piring, alat minum dan sebagainya itu. Lah terus ceritane bapak jenengan gimana, Kong? Sewaktu bercakap-cakap malam itu ada rasa curiga enggak? Pasti kan apa itu prajuritnya Jenderal Sudirman kan bawa senjata dan sebagainya. Tidak sih mboten senjata nih mboten. Oh, enggak ada senjata sama sekali nggih. Nggih. Jadi kira-kira berapa orang, Bung? Kong ngendikane, Kong? 25. 25 orang ya. Dan saat waktu kedatangan sini Pak Dirman dipun tandu juga nggih. Oh, siap. Terus untuk berangkat lagi itu ke Sawo, Kong ya? Sawo itu Sawo Galek. Jam berapa, Kong itu, Kong? Pukul pun pukul 8 enjing saking mriki. Saking mriki nggih. Tapi dari mungkin anak buah Jenderal Sudirman nggak ada pesan-pesan sama bapak dan sebagainya. Mungkin ojo ojo ngomong-ngomong dan sebagainya lek dianukan nggak tahu sama sekali ya kalau itu Jenderal Sudirman ya. Cuma kok orang sakit mungkin napa niku pikirannya kok akeh men sing anu napa niku kok banyak amat yang ngikutin. Seperti itu, Kang. Nah, mestine nek Enten mriku nggih anu boten rahasia mestine niku. Ya, nggih, rahasia. Nggih. Nanti mriki rahasia mungkin ketahuan. Iya, Belanda. Nggih. Musuh. Nggih. Ketahuan musuh. Nah, makanya itu. Terus lah untuk waktu apa itu orang-orang nginap itu biasanya kan apa dahar teng mriki napa golek dhewe-dhewe nggih. Dahar mriki nggih kali liya mriki paringi maem ra ngoten. Nggih. Nggih. Wong jaman siyen nggih. Maem niku sego campur. Tiwul tiwul gaplek. Lah. Jaman biyen to. Nggih. Ya tapi walaupun tiwul sama caranya gaplek kok nggih. Nggih. Tiang 25-an orang itu kan nggih kathah to kok. Tapi masih anu nggih, masih persediaan banyak nggih nggih. Banyak. Ya nggih. Kasihan ya Bapak niki asalipun. Ah nggih. Napa niku? Ibadah paring itu mam dateng tiang-tiang niku mboten kasihan mas sak dukin sakniki. Oh gitu nggih, nggih. Nggih. Apa niku? Si anu bakdo niku. Nggih. Sinom-sinoman niku sami sejarah. Nek dereng kula ingoni mboten asal masuk. Nggih, siap. Nggih. Nggih. Pundi mawon dugine bondrang. Nggih. Kori. Nggih. Terus nyun sewu, Kong. Setelah kepergian Jenderal Sudirman itu kan bapak dan masyarakat sini nggak tahu nggih. Nggih. Lah, mboten tahu. Nggih, mboten ngertos kalau itu Jenderal Sudirman dan para apa tentara Indonesia nggih. Nggih. Lah, ngertose dari mana, Kong, itu, Kong? Ngertose saking anu angkatan Ndas Bapak Dirman niku. Pak Dirman, Bapak Dinas Pak Dirman itu nggih. Nanti niku saking nggih Yogya niku jujuke nggih mriki niki. Niki cirose nggih damel ampun apa semerepe niku lho. Oh gitu. Jadi dari angkatan TNI ya. Nggih. Itu tahun berapa, Kong? Kira-kira tahun gitu. Tahun ini. Saya mboten pas dari itu setelah kemerdekaan atau angkatan sampun kemerdekaan pun dados pamong mriki. Oh, berarti jenengan pun dados pamong nggih. Oh, berarti tahun 74 lah Pak. Lah nggih. Berarti setelah sahabat Makmur Sentosa review tahunnya Jenderal Sudirman itu kan sudah berapa tahun karena Mbah sinten jenengan, Kong? Mbah. Jenengan asmane sinten? Mbah Kinut anu Mbah Tokinem mboten jenengan asmane. Kula Suyitno. Pak Suyitno, Mbah Suyitno ini kan waktu kedatangan Jenderal Sudirman kan sudah masih umur 6 tahun. Setelah itu ada TNI untuk melacak Jenderal Sudirman, perjalanan Jenderal Sudirman ke sini sudah jadi pamong nggih, Kong. Berarti udah remaja, Kong nggih. Umur pinten niku? Selangkung? Langkung malah. Oh, langkung berarti kan jeda waktunya ada 20 tahun, 20 tahunan lebih kan gitu nggih. Terus berarti yang diwawancarai jenengan, Kong, jenis bapaknya jenengan? Wawancarai. Oh ya, saking TNI itu. Nggih anu nggih kula menawi. Lah nggih. Nggih kula. Apa aja, Kong, yang ditanyakan sama orang-orang TNI? Anu niku siyasipun niku sing napa niku ngetutaken tunjuk jalan niku namine Pak Putih ngoten. Nggih. Nggih. Terus mbae niku nggih anu niku sing celuk-celuk niku namine Mbah Putih ngoten. Mbah Putih. Nggih. Jadi anak buah Jenderal Sudirman mungkin sudah bercerita akhirnya perjalanan ini sampai ngindeng dan sebagainya seperti itu ya, Kong ya. Nggih. Lah ini, Kong, mulai monumen Jenderal Sudirman di Ngindeng ini mulai dibenahi tahun berapa, Kong? Tahun mulai ada monumen ini 2000, mulai di up lah ya, mulai 2019 ya, Pak. Raya. Oh, 2019 dari anak-anak KKN nggih. Nggih. Dadose monumen iku dibangun 2019. 20 barang. Oh, 20 niki nggih. Nggih. Rampung pun 20 niki pun. 20 ini baru diresmikan tahun 2001 kemarin nggih. Nggih. Terus sahabat Makmur Sentosa, yang ora umum ini perlu diketahui bahwa Museum Sudirman di Ngindeng ini tanah pribadi nggih. Nggih. Tanah pribadi karena kecintaan Mbah sinten jenengan? Mbah Suyitno. Mbah Suyitno sama Jenderal Sudirman, sama perjuangan Jenderal Sudirman dan kawan-kawan, karena kecintaannya ke Indonesia akhirnya rumahnya direlakan untuk jadi museum ya kok. Termasuk tanahnya untuk jadi monumen monumen Jenderal Sudirman dan salah satu tanahnya lagi untuk masjid juga nggih. Masjid apa musola? Musola nggih saged. Nggih. Masjid nggih saged. Mun tanah nilai anu niku damel jembatan apa. Ya, siap. Nah, ini patut di sahabat Makmur Sentosa Review patut ditauladani bahwa kita itu untuk menghormati pahlawan, kata Bung Karno jas merah nggih. Jangan lupa sejarah, dari generasi muda itu bisa support apa saja dan patut patut kita support dan patut kita apresiasi bahwa Mbah Suyitno ini benar-benar karena kecintaannya dengan Jenderal Sudirman dan Republik Indonesia ini tanahnya atau rumahnya pribadi direlakan untuk menjadi museum kenang-kenangan perjuangan Jenderal Sudirman itu. Dan nanti kita lihat banyak peninggalan Jenderal Sudirman atau barang-barang yang pernah digunakan Jenderal Sudirman di Ngindeng ini. Itu seperti itu. Mudah-mudahan generasi muda sahabat Makmur Sentosa kita bisa mencontoh ataupun apa ya, bisa lebih mentauladani semangat-semangat pejuang kita seperti Jenderal Sudirman kita aplikasikan di zaman yang milenial ini ya. Banyak cara, sahabat Makmur Sentosa Review, kita sebagai generasi muda mungkin bisa lebih mencintai budaya kita ketimbang budaya-budaya luar negeri, lebih kita lebih meng-up ataupun mempublish atau memberitahu tempat-tempat bersejarah ataupun budaya-budaya kita biar orang itu tahu perjuangan para leluhur kita untuk mempertahankan NKRI ini dan kita semakin erat, semakin bersatu melawan hoak-hoak yang memecah belah NKRI seperti itu kan. Karena hidup di Indonesia itu sangat-sangat nyaman karena toleransi dan gotong royongnya itu masih masih tinggi, Kong, ya. Terus untuk pesannya anak muda nopo, Kong? Pesannya mboten wonten, Pak. Pesannya nopo? Lah, mungkin ada. Iki namung ngaten benjing niku. Bendungan besar kados niki, kados pariwisata kali bendungan. Oh, siap. Sahabat Makmur Sentosa Review, pesan ataupun permintaan dari Mbah Suyitno, ini kan monumen Jenderal Sudirman di Ngindeng ini kan nggak jauh dari Bendungan Bendo, tempat pariwisata. Mungkin sahabat-sahabat Makmur Sentosa Review yang berada di Ponorogo, di luar Ponorogo ataupun bahkan di luar pulau, kalau berkunjung ke Bendungan Bolu diharapkan untuk mampir di Monumen Jenderal Sudirman biar kita tahu sejarahnya dan apa itu dapat hal positif untuk lebih. mencintai NKRI dari situ. Nggih, iku nggih. Nggih. Lebih mencintai NKRI karena aura-aura positifnya Jenderal Sudirman di Ngindang seperti ini. Nggih. Nggih, terima kasih Mbah. Terima kasih Mbah Suyitno. Kami diterima dengan baik sekali. Terima kasih sekali. Kita mengupas dan mungkin lain waktu saya akan datang ke sini untuk meng-up lagi biar masyarakat itu tahu keberadaan Monumen Jenderal Sudirman ini, biar mereka berdatangan dan mengapresiasi perjuangan Jenderal Sudirman dan lebih-lebih untuk mendapatkan aura positifnya untuk lebih cinta ke NKRI. Terima kasih, semoga Mbak tetap sehat selalu. Amin. Bahagia dan tentunya masuk surga, Kong. Nggih. Perencanaan Pak Lurah niku ngoten. Nggih, pripun, Kong? Niki damel anu niku, maem nggih maem niku, niku kanggo warung. Oh nggih, siap. Musim iki kula damelaken mriku kira-kira. Oh nggih. Ya mohon dukungan untuk sahabat Makmur Sentosa Review dan sahabat-sahabat terutama Ponorogo nggih. Untuk lebih kita support untuk Museum Jenderal Sudirman itu hidup dalam artian nanti dapat dijadikan wisata sejarah nggih, nggih. Di sini ada rencana untuk dijadikan museum dan juga wisata kuliner. Lah, wisata kuliner biar UMKM di sekitaran Ngindeng ini hidup dan Ngindeng lebih rame. Nggih. Tidak jadi penonton nggih, Kong ya, karena ada bendungan Bendo ini. Mudah-mudahan sahabat Makmur Sentosa yang jauh-jauh datang ke Jenderal Sudirman karena apa, sahabat Makmur Sentosa Review, penduduk sini sangat ramah-ramah. Saya tanya itu langsung ditunjukkan mesem, terus ya pokoknya sangat ramah, sopan santun, dan di sini warungnya sangat murah-murah, sahabat. Sangat murah-murah. Harga kopi itu sangat murah-murah, paling 1.000, alah 1.000-an, 2.000-an. Mudah-mudahan niat baik Mbah Suyitno dan desa perangkat desa Ngindeng ini disambut baik oleh masyarakat Ponorogo dan sekitarnya, dan lebih rame menjadi ikon wisata baru di Ngindeng sebagai wisata sejarah, Kong nggih. Nggih. Musyawarah. Nggih. Perjalanan niku badhe dipun wiyaraken mawon. Oh siap. Nah, ini lebih lagi nggih. Jalannya mau di-up lagi lebih bagus, lebih lebar seperti itu. Nggih, terima kasih Kong. Semoga bahagia, sehat selalu dan masuk surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. If I was smart, I'd find you a star, and we could be in love, lighting up the dark. But there's nothing I can do, I can never get to you. So I'm looking for a miracle, like it's somebody to be so beautiful, yeah. It's only a dream, it's how I feel, that you deserve better than me. Nothing I can do.